Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu wa salasun. Makalah kang kaping 4 lan 30. Miler sing. Iku an ba'dul hukamai sange sebagiane boro-boro sing ahli hikmah, ahli ilmu manfaat maksudnya. Rupane dawuh manis tahula bis syahawati fala budda lahu minan nisa. Mante sapane wong istahula iku sibuk sapa man bis syahawati lan boro-boro syahwat. Fala budda mongkotan kena ora lahu kediman minan nisa sing boro-boro itu. Ai minta naulin nisa saking jupuk boro-boro itu. Dene wong iku ditakdir hipersek utawa syahwat gede kudu nikah. Wa man tesapane wong istahula iku sibuk sapa man dijamil mali lan ngumpul donya. Fala budda mongkotan kena ora lahu kediman minal harami sange haram. Nah, wong sibuk ngakeh-ngakeh donya mesti gak lepas sangko haram. Minal wukuit isi saking tubibo fil haram dalam haram. Lawaman desapane wong iku istaghala iku sibuk sapa man bimana fil muslimina klan manfaati boro-boro Islam. Pala kuda mengkotan kena ora lahu kediman minal mudarati saking apian alus. Cara basa saiki gelem kompromi. Min mula tofatihim tegese ngalusi muslimin. Min mula tofatihim saking ngalusi muslimin bil qauli lan pengucapan wal fi'lan perilaku. Wa man tasabane wong istaghala iku sibuk sapa man bil ibadah iklan ibadah. Kala kita mengkotan kena ora lah kediman minal ilmi saking ilmu. Illa tasihu krana rasa apa ibadah illa bil ilmi kecuali lan ilmu ngerti bi kaifiyatiha kelawan cara-cara ibadah. Terus ini jelas ya, wong kok ditakdir hipersek ya kudu rapi. Tapi sing ditakdir seneng duit mesti tumiba ning haram. Ngumpul duit. Niki sembur kula terangno. Kapan-kapan dengan delok teng kitab Ihya, ning kitabul halal wal haram apa? Kitabul halal wal haram. Masalah duwike negara atau duwike raja atau duwike pemimpin. Niku ulama khilaf, ono sing darani langsung haram. Mergo duwe raja, duwe pemerintah, penguasa, iku mesti sebagian besar kok haram. Tapi ono ulama sing darani masalahe wis kadung ono. Wis kadung ono. Pertanyaannya adalah akhduna lidzalikal mal utawa ngembarno mal iku dikelola wong dolim. Babalene malih. Secara fikih kan kalau misalnya ada raja zalim dari hasil maksu cara saiki tarian sing boten apa wajar. Niku nak mbok jupuk kowe melok haram, mbok barno ngembarno donya fi aidi zalamah ning tangane wong-wong napa. Dan itu bisa dipakai mereka memperkuat kezaliman mereka dengan uang sebanyak itu. Tapi nak kowe jupuk jadi gue jupuk barang apa haram. Itu mulai dulu para nabi, para ulama itu mesti thariqahe beda-beda. Jadi kalau bolak-balik ngaji itu mriki cerita misalnya ana wong di dhuwit 1 juta kok hasil riba. Wong itu tukang tombok, tukang judi atau tukang zina. Delalah saat itu wong itu ikhlas, delalah pas detik itu kepikiran dikekno kowe. Kita sebagai wong soleh misalnya itu kemungkinan sah nompo ya kemungkinan haram. Haram ya mergo duit 1 juta itu ainur riba, sanggo duit riba atau duit haram. Wes berarti wong soleh mau jupuk hukumnya apa? Haram. Tapi wa imma wong soleh mau menolak ya haram. Mergo si dolim tadi terus meningene. Pakai anu kiai ragil beneran tak tombok meneh, beneran dolim meneh. Padahal andai kan kefasikan. Iku sing dadi fikih kita ila yaumil qiyamah. Maksudnya kowe dadi wong saleh iku aja nuruti nafsu tok, kudu diperhitungan fikih. Senajan fikih iku kita ora cocok. Cocok ra cocok itu hukume fikih, hukume pangeran. Tetap kita darani ana kemungkinan haram, piye-piye kita duwe nafsu. Sing motive kita ngambil duit 1 juta itu eling kepentingan kita apa? Sendiri. Tapi kita itu perhitungan nak ora kita tompo dinggo alat nopo? Alat nopo? Kedoliman. Alat kefasikan.
Mane niku kanca-kanca sing saged maca kitab, kula sinau kitabul halal wal haram nganti lali jumlah. Jumlah mulai teng Ihya, teng kene kitab Syaikhul Qadir Jilani jenis kitab Bunyah sampai teng beberapa sarah. Seorang lagi ya, jadi misalnya ono Zaid itu maling pedangi wong. Aku ngerti nak iku hakikate hasil kok maling pedang. Lala Zaid itu pasti ku roh kula apian. Gus pedang pek. Iku kan kemungkinannya saya wajib menerima dari Imam Ghazali. Nah, aku ngerti pedang wae sapa. Dengan saya menerima, maka saya bisa mengembalikan pedang itu kepada yang punya. Dua, dengan fakta Zaid iku jek zalim mesti pedang ini tinggo begal meneh digo maksiat meneh. Berarti saya terima juga wajib karena itu satu-satunya cara untuk pedang ini enggak dipakai alat maksiat. Kalau motifnya itu berarti pertanyaannya adalah baik saya tahu yang punya pedang maupun enggak, maka wajib menerima. Fikih ini harus kita ketahui secara masif, secara massal, dan kita terima sebagai fikih meskipun nurani kita berontak. Mosok kiai kok nompo barang colongan. Karena itu satu-satunya cara kita bisa menganalisis kenapa Nabi menerima ghanimah. Ketika Nabi perang mbek wong kafir, itu hartanya orang kafir disita enggak sama Nabi? Disita. Rata-rata harta orang kafir dari haram ke halal. Haram. Padahal para nabi tentu terhindar dari barang haram. Tapi masalahnya kalau dikembalikan ke mereka jadi alat keharaman, alat kezaliman. Itu sing jadi sirine ayat fakulu mimma ghanimtum halalan. Dan paling angel begitu. Sebab itu enggak ada nabi kecuali ngalami dua syariat tadi. Zaman Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ghanimah itu haram. Ya masuk akal, pipi ghanimah itu dunyane wong kafir sing rata-rata didapatkan dari haram. Makanya ghanimah di nabi-nabi dulu diharamkan. Tapi era Nabi Muhammad ghanimah dihalalkan. Nggih masuk akal, masuk akalnya kalau tidak diambil maka dipakai kekuatan kezaliman lagi. Makanya itu titenane gampang nunjukno nak syariate para nabi itu cara fikih masuk akal kabeh. Tapi masalahnya nabi itu beda dengan kita. Misalnya ada pejabat sing kuwe nanti nek iku rawan duit kok jual beli jabatan. Orang lagi kowe dadi kiai, roh nak pejabat iku sering jual beli napa? Kowe nampa dhuwit iku nak pancen niatem ben dhuwit iku ora dienggo kedoliman kan mbok dadi masjid, mbok dadi yatim piatu. Masalah kowe iku ora nabi. Cara disanami templek 5 juta terus eling wayo, eling opo. Jadi kira iso wah nak gak tak tangan kita. Jadi dolim ning tangan iki pancet dolim. Rai-rai ra saleh kan. Tapi tetap fikih tadi harus kita terima. Itu satu-satunya cara untuk menganalisis kenapa para nabi kerso mengelola ghanimah. Tapi nyatane liyane Nabi Muhammad, yo nyatane diharamno ghanimah karena tadi logika hartanya orang-orang kafir. Itu paling angel nek fikih. Sangel-angel. Jadi fikih ini harus kita terima secara masif, secara fikih meskipun kita tidak siap. Ya kalau bolak-balik nyontono, Bapak Rian zaman Sugeng sering nyontono. Ondo rondo ayu jadi kembangi desa. Umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita sebagai kiai dikongkon ngrumat. Dan nak karuan solihah ra perlu mbok pikir, karuan solihah afifah ra bakal zina, ra bakal gelem digondol wong. Utawa karuan nakal nyun sewu lonte ra perlu mbok pikir, wong fasik wis dilingno iku karuan lepas kita gak apa-apa ora tanggung jawab sekaruan napa mboten salihah sing wis anti kebenaran. Pangeran maklum. Serepot tuh nyakang. Nyakang terserah perebutnya loh. Jadi gue ngembarno kiai utawa santri dekat ya apik ben dadi pacare Ruhin misalnya. Ngaramno santri mareki dadi pacare wong fasik, gue disalahno pangeran. Tapi ngembarno santri macar, engko nang keterusan iki palingan. Terus kowe piye? Gak balik. Mosok kowe muni, "Cumki nang pacar kowe dibantu pacar wong liya." Enggak kebablasan. Tapi kowe misalnya, "Ojo geman parek-parek iku, jebule sing mareki malah wong fasik." Apa kowe dikene pareki dhewe kesuwen. Ya oleh wae asal kowe gak. Ya asal kira piye ya oleh wae.
Iku bab paling angel ning fikih. Napa bab paling angel teng fikih. Mergo nyatane para wong saleh dhisik ya margi wong fasik. Ben ora dikuasai wong fasik yang sama. Tapi banyak orang soleh yang milih ngedui kefasikan, khawatir katut suasana apa? Kefasikan. Mana akhirnya ono suasana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Tapi kita mau ngaji, meneh hukum itu kowe kudu roh. Cocok ra cocok ku hukume pangeran. Kowe kudu roh. Lan Imam Ghazali dawe kowe aja geman nuruti wong soleh-soleh sing ora gelem ngaji terus darani kabeh haram. Lauto bakal ardul haram nasta'nif al amal wal numahid asyurut jadi Imam Ghazali. Kalau andikan dunia ku haram kabeh lah. Misalnya saat dunia ku duit haram kabeh jadi Imam Ghazali. Kita pun tetap berfikir, yaitu kita harus ngambil bi qadril hajat. Dan kita juga harus ngambil kadar yang akan dikuasai orang dolim daripada menjadi kekuatan kezaliman. Lho soal kok iku kabeh haram, kowe kan iso mangan bi qadril hajat. Carane piye? Sedina mangan semisal nek ora mangan mati, ya iku mesti dadi halal. Mergo doru, ora salah mangan mati glegek sing mari haram. Paham ya? Lah tapi terus kemudian ojo jupuk blas, berarti ngembaro donya dikelola wong zalim 100%. Terus orang soleh, nah ono jupuke kuasai kita. Jebule mangan warak tenan padha dene. Carane mau Imam Ghazali lauto bakal ardul haramu andekan dunia ini semuanya haram. Itu bukan berarti wong soleh terus harus menjauhi sama sekali karena nanti pasti ini dikuasai orang apa tuh? Paham ya? Misalnya no tank, apa dikuasai kafir harbi. Tank itu hasil curian terus kemudian, ojo jupuk orang melok duwe, barno. Bareng digowong kafir, nggih monggo damel mawon kula mboten kersa. Ya digo ngebom Islam to blok banget. Paham? Jadi ku bab paling angel ning fikih, tapi kowe aja nganggo nurani tapi nganggo hukum. Nganggo nurani ya gak melok sebut sendiri-sendiri. Akhirnya ya dikuasai wong to. Bab paling angel ning fikih. Tapi masalahnya kowe dhewe nek dikek hak kekuasaan potensi. Nah, urusan wong wedok ambek duwe. Nah iku semane. Ketoke gak meyakinkan. Nah, itu kan nah, terus piye ngoco dhewe. Jadi ngoco Gusti, bisakah saya mengelola ini? Jawabannya terus nggak bisa. Makanya saya termasuk ihya paling senang itu kitabul halal wal haram. Jadi salah besar kalau orang bilang ihya itu hanya kitab tasawuf itu salah besar. Imam Ghazali itu termasuk bab paling lama, paling panjang berkuras-kuras itu kitabul halal wal haram. Di situ ada. Terus kemudian dalam kitab Al-Huriyah karangannya Syekh Qadir Jilani lebih parah lagi. Dari Syekh Qadir malah fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Saya masih ingat betul takbirnya karena memang saya hafalkan. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halal secara hukumnya pangeran, yaitu izinnya Allah mengelola harta itu bukan halal ain, halal kahanane barang. Nah, itu orang arah iso. Wong paling soleh saat dunia orang arah iso. Itu beliau mencontohkan kayak ghanimah yang dikelola para nabi. Kan itu wong Yahudi senengane riba. Transaksi mereka nyuwun sewu jual beli babi dan sebagainya. Tapi ketika jadi ghanimah oleh Allah dihalalkan untuk dikelola para nabi dan sahabat. Padahal ainnya barang itu dulu-dulunya dari haram. Paham ya? Terus itu masalah ghanimah. Ning masalah muamalah. Kowe aku cek eling ini kisahnya, kalau nanti umbal sangking pandangan di kisaran. Singkat cerita itu ono wong terkenal nakal lah. Cawe itu terkenal nakal. Sing sitok tanggane roh. Singkat cerita itu, sing nakal itu biasa kan, nakal kan biasanya lomo. Wes mak tak umbali weh. Moh, duitmu kok haram adol awakmu. Saya kata ragil, lah sing lucu ku karena itu kok ngono ora ndak tahu ada. Bareng diumbali, piye sing tak tompo to. Tak tompo kok hasil ngono, tak tompo aku kerja. Ini kan masalah besar. Saya ini misalnya maling ya tuku beras. Berasnya wae Pak Tani ini soleh adol beras. Sampai adol beras angon tuku ke maling dong. Kowe nak maling berarti mbok kekuatan maling maksiat. Adol pulsa rawan tinggu selingkuh. Adol sego rawan tinggu kekuatan zina. Lho wong ramangan kan ora iso munggah paham. Ulama dhisik iku kan wong lugu-lugu to. Dadi nyontokno mau adol pedang kanggo wong begal. Adol pitik kanggo aduan.
Saiki cara ulama dhisik enggak menangi zaman saiki adol pulsa go demenan. Mesti contohnya ngono. Ya to. Ana wong bengesan wengkek. Terus wis jelas ta wedok loro jagongane ke krungu. Piye ben hubungi Pak iku ra ono pulsane iki piye misal. Kowe roh nak terus bariku tuku pulsane kowe santri botol itu. Kok tak mau cek gobo. Ra iso. Nah, begitu seterusnya. Jadi problem kata Syaikhul Qadir Jilani, halal itu halal hukum ra halal ain. Umpama halal itu halal ain, sak donya kena haram kabeh. Ayo jajal ya, kowe mergawe apa? Misalnya ke supir bis jurusan Jogja Surabaya. Pak, aku mandek di Surabaya. Sampai ning di ning dulu itu Pak bisku kan ya mungkin. Kalau kita grup copet kan ning di biasa operasi daerah kok. Nah, terus kowe dadi mubalik kabeh. Mugi-mugi ge kasil kajati standar. Lho kasil kajati standar sing ngono ya kasil kajati. Iku jadi apa sih yang enggak bisa haram? Padahal transaksi kita penuh dari itu semua. Penuh. Ya makanya ini kan. Tapi halal hukum ra halal ain. Wong dagangan pulsa asal dohire di wong tuku pulsa bayar ya doli. Wong tuku beras ya doli. Wis supir ana ngumbal ya seterno. Kowe niatem kan. Napa merga iku halal hukum, ora halal ain. Nah, kecuali bener-bener mesti yo, lha iku mesti haram. Mesti yo contohnya ngene, misalnya ke supir taksi ana wong Hongkong atau wong luar negeri. Dene pekerja sing sugih terus takok, "Mas, tolong dudono nggon niklap, Mas. Sing ana wedok sewanan, aku perono." Cah iku jelas-jelas gak roh iku mergo mbok tero kuwe sing lha iku terus ora donan wong-wonge takok, "Mas, aku iku pecinta wanita misalnya." Nah, gak mbok terus nggih beres terus. Lha iku ora iso, mergo ain apa? Beda nak bis kan wong ning dalan terus dianggap nak taksi kan transaksine luwih personal wae. Apa meneh ora takok jawab kuno nerangno dhewe. Kan nerangno dhewe. Golekno ning nggon iki kan nerangno dhewe. Lah nek ora takok kan kowe iso bebas sok suci. Asal aku ora roh tujuane. Lha iku bab-bab paling angel ning fikih. Nggih, bab-bab lha iku terus ulama nyontokno kaya adol arak kanggo wong sing ape minum, adol pedang kanggo wong sing ape megat, adol perempuan kanggo wong sing ape di komersial. Jadi saya kan ono jual beli amat ya. Ono wong tuku amat mergo ape dinggo sesuatu yang halal. Ono sing tuku amat ape cara saiki dinggo nakal. Paham ya, dari sekolah suwun sampean senajan to saleh aja saleh sing goblok. Tetap soleh sing ekor kemungkinan sekian hukum. Mergo hukumnya pangeran kadang rasa sesuai nuranimu, tapi sesuai akal. Kayak ghanimah. Saya sampean tak bedheki wong kafir pas perang mbek wong Islam, kafir harbi lho ya ora kowe aja dadi teroris kafir harbi. Kafir harbi sing merangi wong Islam ning negara Islam. Iku nak kalah piye? Dunyane disita, perempuannya disita. Lah perempuan disita jenenge dadi amat. Nah, kenapa Islam menghalalkan itu? Karena kalau itu kembali ke negara kafir, amat ini dikeloni wong kafir, produksi generasi kafir harbi. Tapi nak dikeloni santri, enggak yang memproduksi generasi santri. Nah, kita harus cukup punya akal untuk menganalisis itu. Kenapa amat halal? Ben kita iso ngerti kenapa sahabat kadang yo rabi amat, sing sangka sitaane wong kafir. Nak kowe nganggo nurani tok, wah kita kok gak pas. Ora ono resepsine kok dikumpuli. Iku ora urusan pas-pasan cara nurani ngono. Paham ya? Jadi kalau suwun ini masalah. Nek sing ngene kok aja nganggo nurani, nganggo akal. Nganggo napa? Akal. Tapi ning perang lho, perang Hafir zaman dhisik saiki ora ono amat-amatan, kena nyulek amat. Oh sembrono. Zaman dhisik saiki bare ra ngono kok. Gak iso wis saiki. Tuku amat oleh amat saiki. Serabiung diso-diso semurah kok kula amat bareng. Cuma kula nerangno niki kuwatir kula sampean kok gak paham. Kenapa ning Islam iku tahu ngalalno napa? Amat, nganal ghanimah ngalalno napa?